samar pamoreng sokma sinuk moyo winayu inga sepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyup pindho pesating sumbana sumusuping rasa jati datan kawuso manjing wonten telinge datun negari nalika semanten kemapan wonten ing alun-alun utawi wonten jawining rangkah padukan karang kadembel nenggih sanggyaning para sata kula ing samapta ing gati sawigeing diranengga dhateng rawipun Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni. Bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung sireng sata Kurawa kambah ongke seru katite om merut layut sagung pro ratu om pripun man bareng Bagong muring-muring kok ati kula ora penak. Mulih kula medal saking Karang Kadempel saking Pendhapi kula kok kuwatir. Sampeyan ya ora mulak, sampeyan ya ora ngematke nek mburine Semar niku enten anak-anake Semar. Sing bakale murina nek Semar sampeyan ancam kaya ngoten nika. Pancen tak jarak lho. Nek ora kanthi cara mengkono, Semar mesti ora bakal gagas kelawan apa ingkang dak kandhake marang Semar. Mula yen to nganti iki mengko anak-anake Semar murina ora usah wedi kangelan Bagong cekelen. Petruk cekel gareng dicekel dibondo leboke pakunjaran gampang gone mboyong Semar Badranaya. Lha dalah. Rewi anda digerojokan keguyon dadi tangisan. Loh, pancen kuwi sing diajab kok ora usah dadak petung-petungan sing werna-werna. Mangkato adi-adimu diketapake, Petruk Gareng Bagong dibondo tangane. Nggih, wis tak anggen dawuh. Ning sampean ampun keri. Sampean yo maju ngadepi anak-anake Semar. Ayo, aku sing ana ngarep ning kowe sing tumandang lutur Kartomarma mriki. Wis tak anggen dawuh. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya oh, oh, oh.
nanggono makawyo gelar rirawang wang oh simbah patih ora pangling iki kaya Antasena. Oh mbah, lah kok dadi mandeng karo mbahmu ploso jenar kaya ora nganggo tata krama. Mbah yo paling ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan simbah patih ngagara-gari pedang karo kakekne Semar sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora, duwe unggah-ungguh ora? Nek pancen duwe sedya duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo iki anak-anak Pandhawa mapan ana ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anak Semar, yen to Simbah Patih sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sik ngomong gawa pedang ki sapa? Lho, Petruk, Nun, Bagong ngrene. Nggih. Gong, sawu lara weteng itu. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena salah mangan aku. Eh? Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Geragas kok kowe. Ndara Antasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomong kene Ndara Patih Sengkuni nggawa pedang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Aku yang jelas ki kono ben bening suasanane. Asli aku nek ra lara rono tenan lho, yakin. Ki lho, abing to. Oh, oh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret iki, Gong? Wah, jan rapper iki manusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Nggih wong tuwa, bocah semene ngendak-endak ke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagara-gari bapakmu ngawu pedang, ngono to? Lho, Sengkurine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah? Kowe ngene iki mak klap kae pipa rokok. Udu pedang. Wah, wow, nggih pipa dudu pedang. Lah terus iki piye? Piye iki sudah perang ora? Piye iki mumpung wis ana penceran lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa. Ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurun ning wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun mbot pun dantemi mamon. Lho lho. Dantemi perkara ne apa? Genar mboyong bapak kok. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong karang Karang Kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Tuyo, pun cedhak ta? Lho, nek perkara Karang Kadempel, ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku nek aku belani bapakmu Semar. Nek perkara Karang Kadempel, ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Dek. Maju sik wetengku lara. Iya. Nuwun sewu Gandeng Ndara Antasena pun mboten mbiyantu kali kula, nggih kepeksane kula sing belani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar karo Kurawa menang sapa? Plakon mati dene karo Petruk Panggawa tak ayoni Ndara Kartamarma. Oh, my God.
sain kowe. Surtayu Betruk kowe nunggul lho mboten nunggul nek wis tekaning mati lakon penjaga monggo mati kowe jan ujar kowe mati Gati dajal kepolonya tuh Pitlu. Kowe lajan dadak geleleng pacamu gembilo cilahmu. Ketemu kalau pengelan halyo dulmo gati. Cenopati negolo mestino. Terus sampean tindak mriki ajeng ngelablak kowe. Lho, masangi blabak. Ngelablak. Ngelabrak kula. Heeh. Nek kalto malmo cul tayu kalah kalau kowe mempel. Ning dulmo gati iki cinga-cingane Ngestina. Apa cinga-cingane Ngestina? Ulah mega tak klethak cilamu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kian cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ora tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba wae piye? Nyoba wae piye? Ya lah ngono. Kowe nganggo tantang-tantangan iki lha terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng tantangan kok rentu lu mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Mlablak kowe. Yo. Mangantem sing sak banter-bantere. Nek nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe. Karo kowe 20 taun. Yo. Buah jigul pamel tenan ya. Pamel. Gembilo gleleng, ora gembilo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe nyo. Modal kowe. Ica lolo jempolku suwe-suwe nek jane ngene. Celo, drame iki celo bae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutut dram. Iki ngeplak wis lolo, tates-tates. No. Modal we. Ya, no mburi. Wah, mati dene kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja nganggo tangan, nganggo glugue kuwi ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ha. Nek tak apuci. Ya, mburi wae piye. Go aman. Oke, tunggu ning kene. Aku duwene iki lho, Dul. Wis sakaremu, sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung iki kok pamer ora. Atos-atos. Ayo wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Dul. Edian kulitmu kenyal. Dilonokke melu lono dilenekke meneh padha karo didudut katut suwe ngludung. Ha iya. Mati. Ajen apa golek pucukane? Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebarang. Wah, nganggo kampak. Oh, clewet. Mudel. Wah.
Pucilahmu suka apa toh? Suka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telake iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu kalau kowe 30 tahun gitu lho. Aku lo selawi sama 30. Ajake 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Awang saka wersi kowe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya yang ngono. Aja ngece. Iki le entuk nang alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Ngene wong numpak bis keli. Mati kowe, mati kowe, mati. Nah, wonten sampeyan iku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemabut megulu karo kowe. Yo. Kene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek ora percaya. Yo ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengkel sampean, ketoke kok pengapsane nggon cengkel. Oke, tak silakan. Nah, ya ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wes. Nganti aku cilik nglacake lolo gedhe aku cemapot megulu karo kowe 20 taun, Tru. Kira apa ya? Kok lenyuara ini wis saka aduh banget wis bengok nganti mak wah jleng jleng dididuwi jleng ora pas anjur dididuwi jleng kenang apa le ajigel Petruk Petruk piye Petruk ulik Petruk lurik ulik uli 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 ula jujul ngapusi tutu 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 Petro uli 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 ula jujul ngapusi tutu tutu uli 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 waduh aku ya bingung malam ini. Petruk kula tutuk ning dheweke niku mboten jujul lan nutuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk lan nutuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomongamu ki aku bingung. Uli. Ele. Diganti L. Ha tetep uli. Ele diganti L, tetep uli. Ini le. Ulu pele L ngeten. Wis diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uli, uri. Ah, dengkulmu melancar. Melancar ngeten lho. Petelo uli kok uri. Ngantem cicil aku lho, kula madhep mriko. Adep-adepan kalau Petelo. Terus dhewe ngomong kali kula. Dulu dulu mau ganti aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo. Tak celenggalake. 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 Sik iki perlu penerjemah lho, Dul. Celenggalake. Monggo monggo. Oh ana tamu. Ola. Ola. Lah kok monggo? Nyo nyo. Nyo monggo. Nyo celenggalake. Selenggarake betul. Cengel kula kula cenggalake jebulene yo. Apa kuwi nek? Nah, kuwi apa meneh kuwi?
jebulane sing nutuk dudu petlo. Bagong man. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk sing kula jeling, kula klekalan. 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 Aduh. Bubuk. Dudu. Klekalan, klekaran, klekalan. Ha terus kalah man. Mundur. Mundul, mundul. Wis cetok nek kuwi dadak gawe mundul. Asem. Nek cara aku isin. Perkalane Petruk ki ponokawan kowe mung batur anu, Petruk ki ponokawan kowe mung pengira kowe pangeran pati kok kalah ro batur ki nek karo isin. Kula kok biasa man. Ora isin. Lah isin niku nggo melem ilang. Lah masalah mundul wae ketemu budi-budi wis kalah kalu Petruk kok dadak. Ijin-ijin Ijen lah madang tenan. Jinan. Maju ora kowe. Momong-momong sik. Kae Kurawa kudu bondo karo Petruk. Patenana. Lah terus piye kulo piye? Lah cerat. Kok gelis? Kulo niku nek nyambut gawe cecek-cecek. Napa sing didhawuhke langsung kulo kulo tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Kuwi kok dek kapan ki piye to? Lho, cecek-cecek-cecek-cecek-cecek-cecek Petruk mati. Sesakit napa? Duh. Salah komunikasi iki lajan. Kowe mau krungune apa? Kuku-kuku kula manti bali cit. Mau maju kok. Kaya ono krupuk entekno. Telung warung kula gagal kabeh, Mas. Aduh. Sesek. Kuping iki mbok sok digunakke ngrokok. Nggih, aku muni Petruk Patenana. Wo, dengkulmu mlocot. Nggak ngerti kula, citrangsi kakek-kakek noturan kupruk krupuk entekno. Yo, langsung man kula ditakoni bakule. Lho, piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula ya ngoten. Wah, wis entek. Pun ora tura. Mboten. Ha terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten tak prayoga. Seret man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong. Arti entekke dhewe. Sesek sampean lek omong ya lerak-leru Petruk jebul mlacet ora. Delon. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak lungsu-lungsu nek edu, Man. Mang minggir Petruk ajare. Ha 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 ha. Ning rada Doro Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tak undurke memper. Aku ayo grangane to. Nuwun sewu arep sampean gagah gedhe dhuwur ning kula tetep mboten ajeng ajri kali sampean. Ora wedi mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampean, Doro.
ngabot dhewe kuwi ya ming kae. Nek Kurawa liyane kuwi aku iso nandangi gawe nek bareng kae lho. Banteng teng. Jotos tos. Banteng jotos ciwit banteng bengkal. Kuwi nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton Piyai Karang Kadempel semene akeh kok adek iki jagoan kok ming dibanteng teng. Aku ya gumun. Aku ya ngantem lho dereng mongko. Pasu ndol dhil. Ora apa-apa tak antem dhil. Aku disalut ngene iki lho. Baning ora toyo. Ora kuat kok. Arep bales ya aku. Arep bales ora. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Iki kok aku nek ora mlayu nek ngersani Drontosena ora njaluk sak biantu Drontosena kalah go. Ono isa gelem bantu e ditangisi. Apa ya de sambat apa Drontosena arep tegel Karang Kadempel di biyuki batang soto karo soto Kurawa. Ono wis sing maju ngono, wis sing matur. Ku nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut ya. Setan. Ono mangkat ngono. Gus Drontosena kedrawasan jeng. Kula kare Petro Karang Kadempel bumi aku sedara ora lagi sak jeke urip iki aku weruh kowe nangis nang mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata lambirimu dalu tok kon ngopo Kurawa ngamuk sing ngamuk Ndara Dursasana. Terus aku tak kon ngopo? Aman belane kula. Mo. Nek aku tumandang musuh Pak Di Drusasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa e? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Torjo. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedhang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane kok apik. Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa ning rasa tak perlu ngaku ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Garing kalih Petro. Kalih Karang Kadempel mboten ajeng mangbelani. Rasa tak mbok apusi aku belani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Piye lambemu? Lambemu juga. Tak totok lho. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke belane lambene. Saiki piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungsuh Pak Di Drusasana. Aku wis maju. Ora kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampeyan sampeyan jenenge maide. Ra nyenengke omonge. Jenenge nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke. Nyenengke tenan sampeyanku jan wuh gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Tengri. Heeh. Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nek aku ya tak kabehke. Rugi kaya. Maksude iki ora mlebu sak ragane. Terus ming sukma kutuk mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Heeh. Ora. Napa liwat buri? Buri niku ciut ning ombo. Enggak gemon.
emoh ngambet ambegan neng ngambet ambegan yes kowe menang bae merem nggih kok isih melek telapuane cupet ya hidupe iki cupet ya wis ngambet ambegan wis aku tak mlebu ning awakmu ya nek wis mlebu ning awakmu kowe engko musuh Pak De Drusrone nek lumrah mesti menang serasa kuwatir aku tak mlebu ning awakmu kowe engko iso apa-apa wis ngono wae yo toto lahir batin selak modar omong wae ora ya njaluk ngapura wis kek ngempet apegan tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi gong wis rampung mbon wis lho den nanti ya terus ora ngerti ilang kok jukan manjing ning awakmu sajae Gus opo penang ndero wis nek panas asine drepe Gus lambemu ora men silir silir wis cukup ning kene Gus terus iki daya kekuatane wis iso digdaya yakin iya kowe iso ngopo-ngopo iso ambles bumi iso mabur wah geleleng aku nyok nyok dongkulmu matke nek ambles bumi carane pripun den sikiling gedruk lemah ping telu niat ingsun ambles bumi mesti sun ambles telenging bumi matke kok urung iso ngampet sing tenanan aja terpecah pikirane oke Tru. Gleleng kowe, Gong. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke, mesake ora. Urung arep tok dipanen kok wis tok totoli. Wis dan mayit apa, Tru? Moh. Iki lho pirang-pirang sareane. Heeh, ora nang kono Gong dak kualat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen ngomong-ngomongan karo jajare iki paring. Aduh. Wah bajigur sapitan ya, Tru. Syukur ora ya. Munggah. Wah. Wah padahal sapitan ke kampung iki. Warna-warna. Jedel ah. Walah, wah gleleng tenan kowe. Iya, iki nek pe musuh kula dinapa-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa, kowe diantem ya ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, batene dobel terus. Heeh. Patene ra iso mati. Mabur ya iso. Iso mabur mau. Oke, carane nyewa suwiwi. Wah, tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe, Gong. Omong cengah nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih weh he he he. Aku metu lho. Engko sik kae urung bang, engko barang metu nek. Takone ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping telu. Gedhuk, gedruk apa gedhuk? Gedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku nang kene iki ngekake kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, Tru. Ora. Mabur musim hujan sambar bledek ndasmu. Sambar bledek mboten ora. Kowe truk iki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah ya, krungu lho aku. Ih kowe gong-gong. Saya truk. Aku arep nang Kalimantan. Wah, geleleng tenan Bagong iso mabur bareng. Ah, ngantel ora. Wis nggowo pemean pirang-pirang to kae. Aku goleke jaket kulit, Gong.
Gong, hei, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk. Lu mandek ning kono iki apa? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, wadah, wah, Truk. Aduh. Truk, ora sida ning Truk wis. Piye? Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wis gawa bel. Gawa bel piye? Teng klinding. Turun, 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 turun. Sip pokoke wis. Ora kurang golek ndoro-ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi gong, ya. Ngopo Truk? Mboten sindene ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ayo ngayo jan iki apike ngeri kene iki suwuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandek sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampean iso nabung lho. Yo mengerti wis. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngasupi awake Bagong-Bagong dadi ampuh. Kulo dang supi. Dang supi piye? Awake sampean mlebu bapak kula. Blup ngoten. Ben kula iso ampuh. Sarana sukma. Lah nggih sarana sukma. Nggo ngajar Kurawa. Yo, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Wis ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula, kowe iso nyembur kaya ula. Gawe mlonyoh ndasmu kowe, Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite ora. Sajae mentas meguru anyar. Rasa kokean gunem sing tanpa guna Widarsa. Kowe mau ngajar aku to banteng teng. Aja tas jas, banteng, aja tas, jiwit, kempal, bengkal. Bengkal. Saiki wayane mangsa kala, kowe du ngerti kadigdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe nduwe kekuatan tokno legane ngatiku. Weh, kowe arwani karo Bagong, Rakon lho. Lho. Ati iblis moter, wae, ada undus kowe. Iki ketok kekuatane anake Semar. Wah, oh, Bagong kok mapur. Teratapan atiku. Nek ora mundur mesti werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Nyuwun ngapunten. Nyuwun ngapunten. Bagong, Bagong. Wedeni, Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki kadang nata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin sengkino. Sengkune. Weh, adalah temblest
sapa iki? Iki sapa awakku diblesekne nang lemah sak wudul iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mumet dasku kok. Nimbles ki iki kok iki lho. Kaya ndase padha dasmu kuwi. Ndase padha. Aduh Petro, aku kapok. Aku kapok, Petro. Kowe kutok apa kowe, Tru? Tak pendem. Lho. Piye carane le ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Slupan Ndara Antarja. Wah, ngleleng kowe. Ning kowe iso mabur. Ning nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan dameh pokoke. Sing diajar Sengkuni, aduh aku celna. Aku kapok. Ayo. Ayo. Are mati tanganku ora iso nyekel sirah. Petro, Petro aku celna. Bagong aku celna, aku tak melayu Petro, aku celna, aku tak melayu. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlecet. Wis melayu kok lagi nimbles. Aku enggak sengaja. Wah. Sembur. Apa kowe? Sembur aimu. Asem iki kowe ngemot pestisida ora. Kok disidoni kok panas banget. Aku ora iso ngomong to Kang Slupan Ndara Antarja. Menane aku ayo. Bagi rasa Kang Slupan ini hidupmu harus mambu banget tuh. Apa mana Kang Slupan? Saya lagi kemerahnya serang. Kowe nantang aku, ayo kowe sarai ngelar. Aku ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya. Aku yo ora wedi wong kowe iki mau nimbris sirah aku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sirmu piye? Ayo. Lena panuwat. Timblis tenang aku kowe. Eh do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sesengit aku nek meneng-menengan kok kaya kaya piye ngono rasane. Mesthi lho pono kawan kok mesthi kaya ngono ya Dimas Rao. Aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane ngro singkirke ya, Kang, yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo, yayi tak derekake. Prayitno semuriris semuriris eko balik titi yoni kondo yoni Trisunya Purnomo sasi Siwo Semar eku lo
Karang kadempel wis katon tentrem. Ya, wo, karang kadempel wis katon tentrem. Mula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ingkang salajengipun kala wau kula sampun matur, kula ajeng nyuwun tulung. Njaluk tulung piye? Siwana Yantaka. Gandheng kula niku butuh. Mongko niki pancen dadi kedhawing para Jawata sing kula tampa. Dawing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tu medhaking wahyu katentreman. Siwa Semar bakal paring dawuh apa? Kula kepengin kerawan pusaka. Inggih menika setunggal. Senjata cakra. Angka loro pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada, angka tiganipun Kiai Nenggala. Gandeng pusaka telu niku sing kula butuhke mongko niki dadi syarat. Lah sakniki kula tak balekke kali sampean-sampean. Kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan? Kula tak nyuwun priksa. Kados pundi ya, Mas? Waduh, aku dhewe uga bingung. Dimas Gatotkaca. Yen Dimas Antasena piye? Wis, nek miturut aku gandeng dawuh iki kakekne Semar. Monggo kakek Semar iki dituwake karo para Pandhawa. Matur wae apa anane. Lan kowe karo aku wajib nyendikani, Kang. Nek perlu mbelani karo kakek Semar iki aja ketanggungan. Tegese aja mung mertanggung. Ning lahir batin. Nadan awak dhewe diadepke marang perkara sing angel sarta rungsit lan rumpil kaya ngene, wajibe kowe karo aku tetep mleksanani. Siwa Semar. Kula yen pancen kaya ngono aku sing sagu sowan marang negari Ndorowati nyuwun ngampil senjata cakra saka ngersani Kanjeng Prabu Ndorowati. Niku tenan? Yo, tenan. Saestu lho. Yo. Nek enten napa-napa sampean wani nanggung? Wani nanggung. Syukur, syukur. Yen ngono aku tak sowan marang negari Mandura tak nyuwun ngampil Kyai Nenggala. Sami Ali Ndara Garkaca nek enten napa-napa sampean mantun nanggung? Aku wani nanggung. Siwa Semar. Iya, syukur-syukur. Aku tak ning Amarta, Kek. Aku tak matur karo Wadarma Kusuma nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengke nek seling suruping perkara bapak iki wedine mung karo aku. Wong nek bapak nganti ora trima pustaka Jamus Lima Sada tak suwun ngambil mungsuhe bapak aku. Ning ampun ngatut-ngatutke kula. Ora arep ngatut-ngatutke kakene Semar. Kabeh perkara tak tanggung. Matur nuwun Ndara, matur nuwun. Dene sampeyan wis saguh. Mudane niku menawi dados pangotaipun ing abdipun Semar Badranaya. Kula tenggo teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe. Mengke ndak aber daya kekuataning wahyu katentreman. Yo, aku nyuwun pamit, aku nyuwun pamit, aku njaluk pamit yo kakene Semar. Nggih, atos-atos Ndara. Yeah.
Ngendriyo mangu-mangu mangunggung kanduhan rimang kane yen tan tuluso Sang dia utomo sukmo no madin lho bayi ono ono sasminta ningsun jagat wasisane Ubadara gawe kaget ora pangling kaya atmajaku pringgondani tetuku ingkang sowan ngabiyantara ngersaning wong atamu Ndarawati nggir Gatotkaca padha kanthi raharja sapraptamu ning kedhaton praja ing Ndarawati nggir tetuku don sampeyan ing kaning kawidadan niring sambi kalau suwani pun ingkang putra ing pringgondani wo kemarungu ingkang putra ngaturakan sembah semoga ing pangabek diri pun ingkang putra kunjuk sanda pepodo paduku kanjungu Prabu ing Ndarawati wis ndak tombah karya bombong penggali ing wakmu ing Ndarawati orang lewat pangestu ning wakmu tanpa nono lho pun dinggo jimat paribe daya nono ing kasantosan nggir kasih kecok nanggin dengan ikut lenggah angger Gatotkaca paman garpu ruci sampun boten kirang prayogi dipun sekecakan lenggahipun gil ingap ting biduru kandang siwa pati hudowo inggi kemarin kulo ngaturakan sembah pangabekti kulo kunjuk wopati ih kulo tampi dawah sami-sami Gatotkaca wonten timbalan sumengko pangabot randa marasasi gitu anawong wigati sowanmu ning projeng Ndarawati maroto gage matur marang awakmu ing Dwaraka purwa madya lan musanane sak mendang aja ngantur ing karempit aturna marang wakmu ing Ndarawati wale-wale menapa estunipun sowanipun ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus apa diutus dening wong atuamu kadangku panenggak menika sanes apa diutus karawan kadangku Yayi Darmaji Ngamarta menika gidanes lah banjur sapa ing ngutus kalawan sira kula petuka mboten sanes kejawi namung Siwa Semar Badranaya nalika semanten ingkang putra nampi timbalanipun Siwa Badranaya supados sowan wonten ing Karang Kadempel ingkang putra kadang kula Kakang Mas Anturja miwah kadang kula Yayi Antasena sedaya sampun kemarang sowan wonten ing Karang Kadempel Kiai Semar nalika semanten mratelakaken duwen paring pangandikan bilih nampi sasmitaning dewa dados lantaran tumedhaing kanugrahan oh nalika semanten wanter ngendikanipun Kiai Nayantaka inggih Siwa Badranaya syarat srana supados sak mangke wahyu menika inggalo katampi dening satunggiling titah utawi jalma wantah ingkang sampun pinilih kedunungan wahyu menawi Kiai Badranaya inggih Siwa Nayantaka kebareng sak mangke anyanding pusaka ing Ndarawati ing nami inggih menika pun Senjata Cakra mila sowanipun ingkang putra ing pringgondani ngersanipun Kanjeng Prabu Ndarawati wontena suka lelaning penggali paduka Prabu maring ana ngambil pusaka Senjata Cakra badhe kula boyong wonten ka
Karang Kadempel po Prabu Ndoroko. Kakatri sangka pirang-uri rangkul kinampet gampet dosang rek naning bawono. Ya si tukang walang ati, ya si tukang kutu kering. Ya tokir kabeh aturira wis tak tampa cetha ora ana ingkang cicir swiji. Nanging saka panglimbange wakmu Indrawati kosek to. Lah ing atase Semar Badranaya kuwi derajate ngaceplek kuwi wong loro saudon telu saurupan pangkate amung batur. Jejere amung panakawan. Lah kok wani bakal nyuwun ngampil pusaka senjata cakra? Apa anggapmu pusaka senjata cakra kuwi pusaka loro saudon telu saurupan? Kuwi gedhe dayane pamunaing satru sekti. Ingkang ora kuat kesarta ingkang ora saktimbang sak bobot kan kekuatan ing senjata cakra bakal lebur tumpur tanpa dadi. Mula kang saka kuwi Gatotkaca, kowe baliya nyang Karang Gandempel. Matura marang Kakang Semar Badranaya yen apa kang dadi penjaluke nuwun sewu Nata Ndarawati ora iso ngudaneni Gatotkaca. Seto. Lah kok malah kowe ngadeg jejeg malang krek ana ngarepe wong tuwa? Sampun dados tekadipun ing putra pun pringgondani. Menawi Kanjeng Prabu mboten maringaken pusaka senjata cakra, nadyan kula kedah remuk kasawurna mutung kabandhemna mapan wonten negari Ndarawati, kula mboten badhe owel. Badhe kula ikrasaken pecah gesang kula. Lho, yen ngono kowe wani karo wakmu Ndarawati? Nyuwun pamuntun bari paksa kula wantun. Mesthine pun kula menika mboten badhe cawe-cawe perkawis menika, namung nuwun sewu gandheng kula menika pangkatipun senopati. Tentrem lan botenipun negari Ndarawati menika gumantung dhateng senopatinipun menawi anggir Gatotkaca badhe. Nuwun sewu wantun kaliyan Kengwo Ndarawati kula ingkang mboten narimaken. Menawi jengandika anggir Gatotkaca badhe keparang wantun dhateng Kanjeng Prabu Ndarawati, kula aturi nglangkai kuwandhanipun ingkang paman ingkang Baruji. Ora sah gogan gunung sing tanpa guna. Apa dianggap Gatotkaca wedi karo Paman Setyaki? Nah ingaten boten-boten mriki papanipun tiyang neter kadidayan. Kula aturi merdal Jawi, rupak wani, jembar wani. Monggo kula dherekaken Setyaki. Setyaki aja kaya ngono, Mas. Setyaki. Ndo mentang-mentang kok kaya gendewa kowe ora menang karo anakmu Pringgondani. Yen wis kaya ngene iki mbebayani, mula kowe ora usah melu-melu perkara iki tak rampungane dhewe. Ora, Bu. Angger Gatotkaca sampun kepanjingan. Pakarti ingkang boten sae. Nyatanipun piyambakipun wantun kalian tiang sepuh, wantun kalian pepundhen. Menawi boten kula ingkang mutaken sinten malih. Wis, kowe ora usah dadak melu-melu Gatotkaca, wonten timbalan. Yen ngono wis tok antepi tenan kowe wani karo wakmu Ndarawati. Sing ta wedine apane? Tinimbang kula dipun dukani dening Kyai Semar, kula mboten saged antepi dhateng jiwaning satra ingkang sagu, nanging nyatanipun mboten kasembadan boyong senjata cakra. Luwung kula pejah wonten ing papan mriki kula wantun ngantepi. Kula ikhlas nglampahi pejah wonten negaring Pringgondani tiban senjata cakra kelakon glundung sirahku. Sanipun kados pundi? Kosek to. Sing tak butuhke apa? Senjata cakra. Lah ya wis kuwi gawanen. Wah, tiwas kene ngampet ambegan. Sami, sami nggih, kula ya ngampet ambegan. Kula ngampet sedayanipun nggih. Tak kira nek arep ditamani tenan jebul.
aku karo Kakang Semar kuwi nyibarate loro ning atunggal ora bakal iso dipisahke. Inggih. Mula kekarepaning Kakang Badrana ya aku ngerti Gatotkaca. Gih menapa paduka dadak paring dawuh ingkang kados mekaten. Lah mung tak nggo jajal marang anteping kasatrianmu sing jeneng Satriya ki yen iya ya iya yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani kuwi jiwaning satriya. Beri. Jebule sih antep isih manggon ning atine anakku lanang pringgondani. Matur sembah nuwun naing ngaten kula nyuwun pamit. Atur marang Kakang Semar. Beri. Aku tak jampange saka kadohan. Ana lakon apa yang bakal dumadi ning Karang Kadempel? Wis tak aken dawuh. Setyaki, wonten timbalan tunggu nang praja. Kula mboten nderek ora sah. Mbok kula nderek ora sah kuwi ning tunggu praja wae. Oh iya, wis tak aken dawuh. Kula nderek ora sah. Kula ngedram sae. Ora sah, ora sah. Wis nang kono wae. Iya, wis tak aken dawuh. Ayo gawe suami kula nderekaken. Kinurmatan Kandi Paripurnaning Adicara Lung Tinampi tokoh pewayangan samangki paripurna ugi lampahing adicara wonten ing dalu menika pramira dumateng para lenggah ingkang kinurmat keparenga pinarak lenggah kanthi martu martikaning panggalih sinambi hamiresani ringgit wacucal sedalu natas kanthi ira-iran wahyu katentreman ingkang badhe kababar dening panjenenganipun Kidalang Sena Nugraha pramila wekdal sawetahipun kawula semanggaaken nuwun. Thank you.
narikoten prayetno semuriris Reseko bali titioni kondoyoni Sonyo Purnomo Sasi Ning Sesanti Nirgumaraning Rat Prabu Dito sinaping gandingan ulun narbuka wiraning kondo ginepit langening budaya luhur meritadya tepo palupi marsudi tetepping dharmaing mereh kautaman purwakaning kondo ninarik runtuting basa tunging kuna ngemusu rasa yen narasaya karaos mulat sarira hangrasa wandi Bruing diri rasa rumangsa rumangsani lirjalmo milu kanca jarwe wis renakup cak ing carita lo becik wis gemelar jroning pagliran yaiku sejatine amriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darum yang Kartika minurba kodrating kawasa sarira trihangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Ketukulan tangkar temangkar kau siram bun kau jawab kerbia. Tadio padang yang kutu kutu alangkah toko. Buron wonom yang buron tuyo tadio beranan tanpa wicalan. Padang terawangan nari sang bang rawi. Ingin ngarsa merbahani jagat. Mungguin jagat pitan duk mungup mungup. Mungguin hangrani bukera bang merengangah. Lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi. Soyo dangu sumunu sang bang arko. Katon semua belak kanan diri ngabangnya semua jenar kapar bawah senari sang bang basonto tanam tuh katon ijo royo royo hamangku gunung ingang biru moyo moyo pucuk ing gunung kini melan gendanu kasih ring praban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kau lo dasi Jenderal sanggup kaya buku garap tegal sawai anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendunan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane sawane ana pirembagan somor wangi sangi warga saya tangguh saya inggil katos menari jagad pus katon melok dengan kebrat papat lor gitu lewetan kulon senari jagad kang samrubut biodo rebut tejo rebut kekuwung para nderitatan ana ing madani madaning padukuhan ing karang kadempel ya ing klambis ireng punapa minastan padukuhan karang kadempel karana ing mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan pola kasimpar pola kependem pola gumantung dadi raja rajaning praja wit saking ulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah Pramila minastan klambis ireng awit telenging padukuan wonten wit klambis ingkang kulesipun jemeng nadya ing padukuan wonten wisma dapur limasan sirap sepuh ingkang wis keladuk yuswa gebya gedhek
linabur gamping cendilo cendak nanging cekli sanga jenging wismo katingal kumalebit sang Dewi Warno abrit petak gendiro pusoko bongso ngamarto noyo ulat anto kot kesipati ya janggan semoro santo tekesi dadi guru kang kegulang topo broto sabar drono lilo lan legowo wong buka sambir tekesi jalma kang wis jujur lan mikolah hake sahari dati ngin denajab among mulyaning bongso rojo santo soli betan sateguing paningal datan mangro tinggal ada dasar kandeling kapitayan meripang wasaning Gusti Ngakarya jagat wicaksono liripono ing paningal limpat ing kawruto awi jaking pangari bawa sang pamung agung ngantos kenging binasake wreksok gigiri muruk gun-gunani datan kenging pinitul mering poro satru ingeng kadere age pengawai bunder tur lemu tegesi wong kang duwe kegayuan kudu bunder TKT gede atine sarto mantep ciptane pamriya dimen kalis soro uwal soko penandanging lahir trusing batin lho para dering mangke iki lurah Semar dering keparang amedhar pangandikan ambuh tambuh sanggaring para putra nalika semanten rawuhipun nenggih lancur-lancur pandu sewakan busana maneka warna sisiring tanpa lupa tidur ngabdi pun Semar ngaturaken karaharjan rawuhipun Doroco dereke kadang-kadang kuwi kakek ni Semar. Iya nggih. Matur sembah nuwun. Lho Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngaturno bekti marang bendara mung katemben rawuh iki tole. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lho Gareng tak tumpu pangestu ku tampan ana. Nun nggih. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti nggih Den. Iya Lho Gareng tak tumpu pangestu ku tampan ana. Nun nggih kula pun dinggo jimat. Ndara Antasena kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Lho Gareng tak tampa pangestuku tampan ana ya Reng. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Petruk kantong bolong tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara. Ya Petruk tak tampa. Ndara Antasena bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa. Tiba padha-padha ya Petruk nggih. Dipun sekecaken anggenipun sambil lenggah wonten ing pendhapenipun Bapak.
Ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki pono kawan Petruk. Ndara Gatut kanca keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjo. Ya Bagong gak tompo pangestu tampan ana. Ndara Antarja kemarin kula ngaturaken pangabekti kula kunjo. Ya Bagong pangestu tampan ana. Ndara Antarsena kula ngaturaken bekti nggih Den. Ya Bagong tak tompo pangestu tampan ana. Nggih matur nuwun wis arek pangestu truk. Pengestu yo ndayani lho, Gong. Ha iya aku yo memune warek kok. Eh, padha meneng dhisik. Ndara-ndaramu padha rawuh. Langkih wong kula yo gumun. Ora ana apa-apa, ora ana bledhek, ora ana tatit kok Ndara Gatut Kaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena rawuh teng Karang Kadempel. Kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Ing atase jejering Semar kula menika namung batur. Kula kok wantun ngrawuhaken lancur-lancur pendhawa pepunden kula. Mila saderengipun sampeyan menika mangke kula blabari. Menapa ta wigatosipun dene kula ngantos ngrawuhaken ndara-ndara kula, putra-putra pendhawa mboten lega raos sing manahipun ing abdipun Semar menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara Gatutkaca kepareng anglubirna sing samudra pangaksami dhateng abdipun Semar Badranaya. Siwa Semar ngelingi yen to Gatutkaca kuwi tau tate nampa pangudanging Siwana Yantaka. Ora kitang sithik aku tau tate to udan tau tate mbok mok sartane ngelingi yen to Siwana Yantaka kuwi gedhe labuhaning tumrap pepunden Pandhawa. Mula aja nganti katimbalane kewanci rina nadyan ing wanci ratri Siwana Yantaka mbutuhake Gatutkaca. Aku lila lahir batin sowan marang Karang Kadempel Siwa Semar. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Ampun ngantos pasang walat anggen kula munjuk atur ngersa maduka ngrawuhaken ndara kula Gatutkaca. Ikhlas lahir batin nggonku prapta ning Karang Kadempel. Ora jeneng aku rubu-rubu gedhang kelawan apa kang dadi aturi ayi Gatutkaca. Siwana Yantaka lahir batin Antarja katimbalan sowan ing Karang Kadempel. Ora ana rasa mesgul atine Antarja ikhlas bakal nampa sabdaning Kiai Semar Badranaya. Matur nuwun, matur nuwun. Lega ati kula, Den. Semono aku kek. Aku ya ikhlas lahir batin. Ngelingi nadyan kakek kuwi nuwun sewu, lek ku ketemu karo para Pandhawa, wong ngatu aku Rama Kiai Jodipati kuwi aku wis gedhe. Mula aku ngrumangsani durung tau tate nampa pangudane kakekne Semar ning kelingi yen to kakekne Semar kuwi tinresnanan dening para Pandhawa. Tekar Gatung Kandanyo ing maweh raras renaning driya tentrem ati kula midhangetaken aturi pengendikanipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa mliginipun atmajanipun ndara Werkudara. Mergi menapa kok ingkang kula pilih kok Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun putra Pandhawa menika dumunung wonten Ndara Gatutkaca. Ingkang pranyata sampun pinilih dening para punden-punden Pandhawa
Benjang ginadang dato senopati ning para Pandhawa. Mula tumuli kula ngrawuhaken Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ah, niki jane ngeten. Kula niku wong tuwa di arani kula niku matur goroh wong nyatane kula nglakoni dene kula panjenengan pitados kali napa sing kula aturake? Kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ana wigati apa? Siwana Yantaka. Pitung dinten kepengker nek mboten kleru, nek mboten 6 nggih 7. Kula niki nampi sowane adi kula. Kadange Siwana Yantaka nggih ala-ala kula niku elek-elek kula mbiyen ya dewane mbiyen. Kula nampa adhi kula Manikmaya. Manikmaya ngendikake nek dewa niku badhe matedhakaken wujuding kanugrahan inggih menika ngiwinastan wahyu katentreman. Monggo kula didapuk dadi lantaran tumedhaking wahyu menika kala wau. Ati kula seneng ning jroning seneng ketukulan rasa susah mergo wong dadi lantaran tumedhai kanugrahan menika mboten gampang mergo akeh sing bakal gayuh wujuding kanugrahan. Wong kang gayuh kanugrahan menika werna loro, ana wong sing apik, ana wong sing ala. Nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayuh kanugrahan iku carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik. Lah nek nganti ketemu karo wong sing ala, nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine candhala, wis watake angkara budi candhala mongko kedunungan wahyu, mesti lakune sarwa nggudel bingung mbok bentus mboten kanten-kantenan. Nek nganti kaya ngoten iku klakon ateges angancam dhateng kawilujenganipun ingkang abdipun Badranaya. Monggo kula niku ora duwe kekuatan, monggo kula niku ora duwe kasantosan. Mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati. Lah nek nganti enten apa-napa sing tumanduk enten Karang Kadempel. Kula sing kapitunan. Kakek Semarak duwe anak telu to. Wah niki meng mangane tok. Mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Nala gareng niku nuwun sewu arepa tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arepa sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak nika gelem ngegarake buntute katone ndak nek wis diwenehi pakan niku watake Petruk. Luwe-luwe Bagong. Bagong niku anak sing paling wani kali kula. Nek kula kongkon malah mendelik matane. Sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa. Mula mboten nonton sing kula jagake kejaba amung sampeyan klebet miturut pemanggih kula lho Den, miturut pemanggih kula lan ancasing gegayuhan kula. Kula mboten badhe selak kali batin kula. Upama kula niku dadi lantaran tumedhaking kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa niku karep kula. Ning gandheng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming panakawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan lah nggih kula ora iso apa-apa. Ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa. Yen Pandhawa iso nampa wayu katentreman, nah kula pitados. Negari Ngamarta mboten badhe wonten sambi kala menapa-menapa. Kawulanipun badhe ayem tentrem tetunggalan manunggal sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat karyaning praja dadosaken negari Ngamarta saya kalukeng rat hanjayeng bawana menika karep kula. Mula karep niki supaya iso klakon ya sampeyan kudu melu cawe-cawe babakan anggen kula dados lantaran tumedhaing kanugrahan. Sranane sampeyan kula suwuni supaya dados bebetenging Karang Kadempel.
bebeteng yang karang kadempel supaya njogo kawilujenganipun Semar Badranaya nek ana wong sing angkara murka wong sing tumindak candala kepingin kedunungan wahyu niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polae lah kaya ngoten niku aja nganti tekan karang kadempel mung mengko mung gerak jugar anggen kula manteng pangesti kula kepingin kedunungan kanugrahan milondoro kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki ampun kondur wonten kasatriyan Pringgondani Jangkar Pemilan Kerandu Gumbolo supaya ati kula tentrem supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya isa nampa kanthi semeleing rasa Siwa Semar kula wonten dawuh yen pancen kaya ngono dawuh ing Siwana Yantaka Gatotkaca ora bakal selak yen perlu aku bakal ngenteni nganti tu mekaning tu medhaing wahyu mau tinampa dening sapa lan aku pengen ngawruhi sapa ingkang entuk kabejan nampa kanugrahan nggih matur sembah nuwun semono go aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel padha karo Yayi Gatotkaca mung kepengin nyumurupi sapa ingkang bakal nampa kanugrahan lan aku go bakal saguh dadi petenging Karang Kadempel sak mangsa-mangsa ana wong kang bakal bebito sarto ganggu gawe Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran tu medhaing kanugrahan yen kakangku loro wis saguh aku ya ora bakal bali mbah aku arep ning Karang Kadempel aku arep jaga kakene Semar nggone bakal dadi lantaran tu medhaing kanugrahan yen perlu jaga tak totoi nganti tetes sing getiku ingkang pungkasan kakene Semar matur nuwun ae do dirungokke Dara-daramu kae karo aku wis do manut. Mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangi ro Bapak Semar. Lah kowe iki sing gaweane ngelongi kaya aku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku ki iso perang ngono wae, sago-sago wae, Pak. Lah aku ki dapukane ki humoris e. Apa aku humoris kok kon perang raya ora cocok ta? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku kon jogo karo bapak ya nek sing teko engko kuwi wong-wong sing arep ngridu karo bapak kuwi wong sing padha sak babak karo aku. Nek kono luwih digdaya, kowe kono luwih sekti, aku ngewangi bapak, nek aku tekaning pati bapak kelangan. Ayo ra. Ya luwung aku ora sago wae malah tentrem kabeh, bapak njaluk pambyanturing putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adat saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir, kowe nganggur tok pikir kowe engko marah psikismu kena. Hah, pipise? Psikis kok pipise. Psikise kena. Mun nek psikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Heeh. Aku ya selalu nyuwun ngresnani Gusti muga-muga apa mau kena sing tuwa dhewe. Weh, cangkeme. Hati mati wis tutuk le urip lho, Mar. Duh, ngandel ora. Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mbok yo aja banget-banget togong. Wong Semar iki ya momong marang para Pandhawa. Bapakmu iki ya gedhe labuhane marang para Pandhawa. Kaya aja kaya ngono. Kowe iki ming melu wong-wong melu ana ya ora apa-apa, ora ana ya ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa iki butuhke Semar, ora butuhke Gareng Petruk Bagong. Wo atos ae to. Nyelekit lho kae. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kotong. Ayo ora bawang kotong, aku omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing ngatese kowe iki anak kok ndongak karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono ndak ora apa juga kedadeane. Pon. Ampun disaruhi anak kula Bagong ndak malah saya ndodrok. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh, pikirane malah mboten sae kedadosane. Nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh, pun tentrem mati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten iki, jaring para kina sami nyebataken pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane.
Nek pacoban iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lumya sing pun lakon, Dara. Semare koten prayetna. Semore resiko balik titiyoni. Titiyoni gandayani trisanya purnama sasi. Oong gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti. Oong ing driya mangu mangkung kandruan rimang lelena tanpa om tanpa kanen om dadya tintri madaning padukuhan Karang Kadempel. Nalika semanten sami midhanget pangandikanipun Kelurah Semar Badranaya. Datan wonten ingkang mobah, datan wonten ingkang musik. Nalika semanten nyarengi rawuhipun utusan saking negaring Ngastina. Nenggih. Rekyana Patih Harya Sengkuni. Enggak darangan sangganing Para Sata Kurawa minggah madaning pendhapi padukuhan Karya Cingak Kang Samya Mulat.